Ngapunten niki anu Mas Cahyo. Nggih, Bapak. Niki ngemutaken masa perjuanganipun harmonis luar biasa. Amin. Terus Madiun sampai dugi Cimanggis. Nggih. Dirukun tetap harmonis. Amin. Niki luar biasa. Alhamdulillah. Matur suwun sanget sedaya relawan ingkang sampun nderek mangayu bagya. Mugi-mugi perjuangan kita tansah pikantuk rahmat lan hidayahipun Allah. Amin. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja kene ora ilang padha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak Bupati. Sampai hati sampai mati ngagem caping gunung. Nggih. Zaman berjuang. Sembah nuwun nggih. Pak, nggih. Nggih sembah nuwun. Nggih. Alhamdulillah. Iya. Ini beliau-beliau yang hebat, Mas. Ya. Jadi hebat. Pak Wabub dangdut, Nggih. Pak Bupati tradisi. Ya. Manane? Tradisi dan modern itu membuktikan bahwasannya beliau pemimpin yang ada di Kabupaten Madiun insya Allah tidak akan membeda-bedakan apa yang menjadi kepentingan masyarakat. Benar, amin. Lah menika anu Mas Klitik Lutuk. Wonten pepunden nenggih Bapak Yuswanto. Menika ingkang kagungan Radio Madya FM ugi menika mitranipun Bapak Hari Wuryanto. Ngersakaken lagu Blitar amargi panjenenganipun menika wiyosan saking Blitar. Dan anu Pak Wabub lek nyanyi dangdut luwes. Nggih. Ketoke satu hati sampai mati iki. Ketoke kulino karaoke. Boten itu sepeda. Tapi kula tak nyuwun kalih Mbak Uun kalih Mbak Tuti. Mbak Tuti. Ya, Monggo. Sareng kalih Mbak Dike monggo. Kula. Bertiga nggih. Monggo dalam lagunya Blitar kunjuk dumateng Bapak Yuswanto. Monggo ta. Monggo.
tikus. Terima kasih. Nggih. Mak Canggih Limbo. Dalem. Yektosipun mboten kok wonten ing pagelaran ringgit pacal dalem menika mligi kula panjenengan lan sak kanca ruang sedaya mboten nanging wonten tali asih saking beliau Bapak Bupati Nggih. dan seluruh jajarannya ini ada door press. Leres. Nggih, ingkang Dados dipun- pancen sepenuhnya untuk warga masyarakat Iya, mirsani iya. wayang seneng mulih nggawa door press. Cici. Nah, pramila menika mbok bilih wonten ingkang sampun sesambetan wonten panitia. Nggih, Pak Gayeng, Pak Gayeng. Oh Mas. iya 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 Nggih. nggih. Oh, Mas Monggo Gayeng. Mas Nggih, Gayeng. mangke Mas nyuwun Gayeng. anu Pak Gayeng dipun bagi Oke, siap. limbukan lajeng goro-goro